Nuwun inggih para kadang pamiarsa kakung miwah putri ingkang tansah pambagya harja diaturaken salah setunggaling tembang kreasi ingkang dipun damel dening Noisy Corner Project. Sumangga amirsani ngantos titi purnaning pagelaran Rahayu Rahayu kalis lir ing Sambikala. Kadang pamiarsa kakung miwah putri ingkang tansah pambagya harja diaturaken salah setunggaling tembang kreasi ingkang dipun damel dening Noisy Corner Project. Sumangga amirsani ngantos titi purnaning pagelaran Rahayu Rahayu kalis lir ing Sambikala.